Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Ini lain daripada yang lain ya, rotok modern city ya, rotok modern. Selamat datang di channel kita Sugeng Rawuh, nggih. Gimana kabarnya teman-teman? Aku berharap teman-teman dalam keadaan sehat walafiat dan diberikan rezeki yang banyak, amin. Kali ini kita akan membuat konten lain daripada yang lain nih. Lain daripada yang lain, bukan teknik, bukan soal listrik, bukan soal elektronik. Ini kita lagi nyantai-nyantai ya, gabut istilahnya, gabut galau renek gawean. Yo wes teblok nek kabeh. Carane golek hiburan. Cari kelapa muda. Ini pohon paling ekstrim. Paling ekstrim. Serapopo ya. Karo kanca-kanca lur, karo kanca-kanca golek minuman gratis, cari minuman gratis. Kelapa muda utawa degan lah, istilahnya degan. Degan berkhasiat ya, berkhasiat melepaskan dahaga dan haus kita. Capur-capur bahasane lah wis. Ora apa-apa, penting bisa guyu-guyu ngene. Gila. Pemanjat pulung cah cilik saka Lampung, kanca dhewe, Bro. Halo, guys. Apa, guys? Woi, tak dadekne bintang YouTube woi kok. Mantep ya lah. Eh Pak Bro. Ya sopo iki wis mateng iki Pak. Robo mateng. Halo guys. Iki gengi iku. Iku li gengi manjat ulung ya. Lek uncal-uncale ngene lho, uncal-uncale saka corah ya. Kelangaran corah iku. Lembah hantu. Sufi. Mau beli kelapa muda ya, enggak ada uang, cari yang gratis. Enggak beli, siapa saja boleh ngambil ini ya, ini gratis, konco-konco boleh ngambil ini, enggak dijual belikan, pokoknya cupok ngono ae wis seneng, misalnya ini iso wis seneng. Rok ilek rek kaya es tegan tenanan iki. Aku le semok. Cing api cing. HP, Pak. Hah? Wis ketuan. Ora. Bagus. Oke. Wis to pokoke jupuk wis ora apa-apa iki bebas. Isone ya kur degan tok wae. Arep meneh dhuwit ya ora iso. Wah, gelasmu, Bro. Enak no. Pakare mecah iki wong tulung agung. Wong tulung agung pakare mecah. Duh. Dengoran. Mantane lho, Pak. Enak, Man. Enak. Wah. Wow.
ijan panganane umpenane jan tak gelas gede tak kerane. Alah, ketinggalan adoh. Cek tambah neh ya man. Yo. Yo. Ini tanpa gula ini. Ayo bergabung Pak Bro. Iki wong kono iki kula dhewe iki. Iya loro oleh telu oleh. Bebas iki. Mas. Los mending ra rewel, Bro. Yang kae sudah ono wae. Mending ra rewel jare. Ngesakne karo iki lho, ora iso. Ora iso mecah lho malah. Lho lho lho. Oh, ora iso to? Oh. Oh, oh ora nah iso. Ya Allah. Ada bu, sakne, ngesakne. Ya wis semono ae lur. Iki ngenteni, ngenteni iki dina ya. Lah nek salah ya njaluk sepuro. Wis aja lali. Jangan lupa ya jaga kesehatane dulur-dulur kabeh. Ben podo seger waras, ben iso kerja normal ngono ya lur. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.